mergo golek rejeki. Bekonang duweni sejarah sing cukup menarik kawigaten. Disebutake yen jeneng Bekonang asale saka wong lelungan sing jenenge Kyai Konang sing asale saka Kraton Majapahit. Kyai Konang minangka tokoh sing nembani, andhap asor, seneng tetulung marang wong liya sing butuh pabiyantu. Nalika semono, Kyai Konang mlaku dhewekan menyang arah Mengulan nganti pirang-pirang dina. Tekan wetan kali Bengawan Solo sing kebak omah-omah, Kyai Konang banjur tepung karo saperangan warga. Kyai Konang wis ora kersa melu kraton maneh. Kyai Konang kepengin urip prasaja ing desa kuwi. Kyai Konang gayutan karo warga saben dina. Dheweke ngewangi warga ngolah sawah supaya ngasilake panenan kang partikel-partikel. Bebarengan karo warga, Kyai Konang gawe dalan banyu kanggo ngelepi lahan tetanen. Kyai Konang uga nuntut warga sing ingan-ingan kaya tau pitik lan bebek. Warga ing kono entuk penghasilan sing cukup gedhe saka ternak unggas. Kahanan panguripan muda alon-alon kanthi tuntunan Kyai Konang, panen pari lan tani unggal bisa nyukupi kebutuhan warga. Padha ngajeni banget marang Kyai Konang amarga wis nulungi warga sementara sasi banjure Kyai Konang miwiti bangun pasar kanggo ngedal pari lan unggas sing dibudayake warga. Kyai Konang ngadakne pirembugan karo warga kanggo mujudake gagasan iki. Pungkasane panjenengane bangun pasar desa sing akeh bakulan, yaiku warga lokal. Pasar desa Prembaka kanthi cepet sawise warga saka desa liyane melu ngadepne kios. Perekonomian ing tlatah kasebut Prembaka sawise pasar desa ana. Nalika semono kuwi katekan para jawara desa lan Kyai Anggaspati sing pengen ganggu kahanan pasar desa. Kyai Anggaspati sing duwe ilmu gaib